Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Orcarus Alaso. Bakul bakso. Aku Elisa bakul bakso. Dodo bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya, alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alasu tuh une diganti alasu ngono kok. Alasun. Elisa alasu. Asline nduk. Niku cempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu Lembelu. Trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking Lambelu. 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 Yo Lambelu. Lambelu sendiri. Alhamdulillah. Napa ingkang sepisanan pepeling? Nggih, dipun aturaken Monggo monggo. buka sura niki pepeling. Nggih, ayo Mbak Elisa, pepeling Mbak Elisa jumeneng Ayo Mbak. nyatek kene, Nduk. Yo. Elisa gadis manis. Makasih ya, Bang. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tepuk tangan. Ini ku nek ngawi ramah itu kalau salam tepuk tangan kan? Ya. Keren memang Wes. ngawi nek. Aku janggar petuk anakku wedok sitok ki mumet sirahku. Kenapa lo ketemu wong ayu kok mumet? Ya ora apa-apa wedang mop. Apa ketika bagacek? Kowe ngomong gayamu sa. Gaya aku Gaya Elisa. Aku rak wong Jawa Timur. iya bener. Aku orang Jawa Timur, kamu wong gayane Elisa. Piye bah kabare padha waras kok ngono kanggo gayamu? Oh, prepon kapa? Oke, apa keparipun medho waras napa mboten? Ki padha beres ora makabare, Cung? Kabare cok. Tore. Bukane di Maboi. Wes. Yah, modar ora nyambung ta? Padha kaya wedang umope ngono. Bari tak gawe. Tretan depi Ratin kana Praben reng Madura do tretan. Kira badane cok. Ratin Praben do. Iki basa Madura. Ana opo iki ne? Hah? Basa Madura. Oh Madura. Lah, Garem menang harga bae digarem menang. Lah basa Jawa nek kaya kowe aku ya mumet kok. Ya angel ya, Pak. Iya. Mboten saged kula. Mboten saged. Saged Lah kula kula. ora halus ora apa-apa, malah apik sing ngono. Njabane darden tapi jerone halus, timbang jerone halus tapi njabane rusak. Ngono. Oh, sing ben Lebih baik bloko suto, blak kotang terus terang tapi cantik hatinya. blak kotang. Kotang blak piye ne blak kotang kuwi kepiye? Ora ta ya. Ora takon aku moh kula. Pak Seno blak kotang apa? Ora ngerti aku. Abah tanggung jawab. Abah sing langkung Abah- preso, Abah sing blak langkung. kotang niku napa? Ngene ya, Nduk. Blak kotang ki tembung sanepan. Karepe rasa didelik-delikne diblakne ae apa eneke. Oh. Ora kok blak kotang tur kotangmu mok copot mok blakne ngene. Oh, apa Ora yo enenge? ketes kabeh. Ora apa enenge kenapa kudu milih kotang? Kenapa bahasane ora liyane? Mbo wong kuwi jerene mbae kok wayahe. Oh, ya ngono artine. Blak kotang. Niku nek jak omong kaya ngono kuwi engko takokke nganti ngoyak monggo. Tegese blak kotangi pokoknya berbicara apa adanya. Apa adanya. Itu peribahasa. Oh ya blak kotang Blak terus kotang. terang. Padha karo arepa kaya ngopo kowe iki anake wong tuwa, Nduk, sing manut ngono. Oh nggih. Bek kecangking, kotong kecangking, Gepe bebasan kendi. Gepe cangking gede kecamping. Apa gepe kancing? Gepe cangking. Bek kecangking, Bek kancang. kotong kecangking, bebasan kendi. Artine wong tuwa ki arep piye, anak polahe piye, wong tuwa mesti ketut. Oh ya. Apa ndelok? Otong kecangking. Kopo kecangking. Wes sak karepmu kono.
Jadi kalau kita berbuat jelek orang tua kena juga. Hah, Intinya pinter. gitu. Ya, Cerdas Pak. kok cerdas. Jelas Wah, lo bodoh no. tenang. Oh, kudu cerdas oh. Zaman now itu harus gitu Zaman ya. no, aku zaman Zaman apa, Pak? Umurnya piro, Pak? suwida arep mau tuku apa piye? Sewedak tambahi selawe. Suwida tambah selawe 85 aku surah dagel wis keweh-keweh ngene. Ya ning cek sehat. Sehat siapa? Semoga sehat. 85 cek sehat. Amin. Nembango. Oh, gelem nimbang ya. Panyuwunan kisah. Iki Oke. kok sik to Mbak Cangik jelas to. Sampeyan kan ning Anjungan Jogja wis dateng wis. Nggih. Jawa Timur wong Ngawi iki ora ngerti iki candi. Niku Omongane kok Dura dudu, Jawa dudu, Sunda dudu. Iki cah kondi kok ablek kewek-kewek iki lho. Kewek-kewek. niku asline niku bapak ibune niku blesteran, Mbak. Ate kaya ponakku iki mboke Jawa, bapake Gibas. Oh. Oh, aku yang ngono. Ponakku. Ponakane. Oh, berarti mirip ya. Mirip nek kowe. Oh, ya wedhus ya padha sih. Wong ngerti to Ya Gibas iki ngerti, wedhus. ngerti. Aku memang kaya kuwi wedhus. Soalnya aku sok ora mandi, ora adus. Oh, wedhus ki ora mandi ra Ora, adus. ora. Ora apa-apa iwake bendina ning gone banyu ya amis. Oh iya ya, Mbah. Ya iwake bendina ning banyu ya amis. Ora tau masuk angin ya. Ya ora tau, apa enek iwak kerokan. Ya ora ono. Asmamu sapa asline Nggih, kondi? kula Elisa Ursarus Alaso, derek beketi kepangan kitepangan. Alon, apa gak salah su. Derek keti kepangan, ketipangan. Lah kuwi ya Pitepangan. Petika pangan, Apa di kepangan ya semplok cangkemmu. petikangan, ketipangan. pitepangan. Ora kok Pitepangan. Ora peti dipangan. Sa, Elisa. Ya. Kae nang ngarep kae lenggah Mbah Kung, Bupati Ngawi, Pak Hasto, Bupati Ngawi. Pak Oh, Tumio. ya. Ling ngendika Nggih. sing alon-alon. Pak Tumio Iya, Pak. leh ngomong ki pelan-pelan leh ngomong. Pelan. Ada bapak-bapak bos-bos semuanya lenggah. Oh, Bapak lengkah semua bos-bosnya ya. Sapa ngerti Mas Hasto sasi ngarep kowe timbali nang Yogya. Oh, amin, amin. Ngono tinggo keret-eretan putrane. Badake aku apa ledek ngene-ngene. Ya aja cantik-cantik koyo Ya ngene. cantik kok cantik kok pakedep asmane. Oh nggih derek pitepangan nggih nami kula nggih Lisa Ursarus Alaso. Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Ursarus Alaso. Bakul bakso. Aku rek Elisa bakul bakso. Dodo bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya, alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alasu tuh une diganti alasu ngono kok. Alasun. Elisa alasu. Asline nduk. Nggih, niku cempur mbok kula saking lembelu. Mbokmu Lembelu. trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking kelinci. lambelu. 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 Yo lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain lambelu? Lambelu sendiri emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki apa kok dadi duka kenapa? Lambelu ki dusun, Mbah. Lambelu niku iya dia dudu mengatai. Lu niki nek Jakarta ki kamu. Lu kemana? Lu mau ngape? Lu mau makan enggak sih? Makan apa lu? Lu tuh kamu. Lah nek lambe lu padha karo lambemu ngono lho. Oh, kaya cangkem ya? Cangkemku. Cangkem lu. Cangkem. Teko lambe lu. Ya, bapake saka toli-toli. Toli-toli. Aja dipedhot lho ya, aja dipedhot. Teko toli-toli. Ya, seko. Lambe lu Sulawesi Tengah. Tengah. Toli-toli.
Toli-toli Sulawesi Tengah. Yo. Iku ibu Ya niku bapake saruboke karo sempene. karo mboke. Iya. Kok ngono. Iya bener. Lah sekarang manggon neng Sekarang di Jogja no melu dalang iki ben duit. Melu iki golek sandang badok. Iya. Badok kok dhewe. Kuwi Banyumas. Oh iya. Wong wis diomongi ana Mas Hasto Pak Bupati ya golek sandang pangan. Oh iya. Sandang badok. Sela ya. Badok ini Jawa Timur nguntal. Oh, kontal ngono. Apa ngontal? Kental. Kontal ki ramu mencelat. Ya. Nguntal ki mangan. Oh, ngontal mangan. Mula nek nyar ngombe obat ke golek gedang. Oh iya. Nggo nguntil pal. Wale. Ngontal B. Lah kuwi. Oh iya. Wong Sulawesi iso sinden. Oh iya. Studi. Dulu S1 pedalangan. S1 pedalangan. Yo, pedalangan isi Ngayuk Jakarta. Isi Ngayuk Jakarta pedalangan. Saiki semester piro? Saiki Sudah lulus lanjut S2 psikologi. psikologi Sudah selesai. Sudah selesai. Sudah. S2. Iya. Luar biasa sinden S2 loh. Wah. Luar Makasih. Gandang jumuk dokter ya. Amin, Abah amin. Beng S2 nipun. Yang jumuk dokter, engko nek kurang biaya tak golekne donatur yang Pak Tumio. Tumio. Heeh. Ya, amin Pak lah, Tumiono. Tumiono. Heeh, nembang, Nduk, nembang, Nggih. Nduk. Bawa nggih niki nek. Pepiling. Bawa. Rukun Islam. Berhasil Jangan aku. tepuk tangan, Berhasil jangan aku. tepuk tangan. Napa Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Biasa oke. Penggemarmu akeh nduk ning kene. Iya ki Nggih. mau sore wis tak naik 2000. Ben do keplok pokoknya nek aku nyanyi keplok Oh, ngono. jangger kowe nyanyi 2000, keplok 2000. 2000. Apik kowe engko nek karo mlaku Elisa Jaya, Elisa Jaya. Kang lima puniki katindakna mring para sesama. Aja padha ditinggalke. Yo, penonton. Toli Sulawesi Tengah. Suarane kok iso kaya ngene. Andekno ponakamu kae Mbak Cangik nang omah, apalane kursi tok. Napa? Tahu bulat Digoreng digoreng dadakan. 500-an. Kuwi panganan viral lho kuwi. Nggih. Panganan viral. Panganane jang ngerti tulisi luar negeri bahasa Inggris no. Kopi hitam ngono nek nang warung nang nguri ideran iki paring 8.000. Ku black kopi larang. Black kopi pinten? Larang. Larang. Fried chicken larang padahal ayam goreng 5.000 enak. Fried chicken 20. Iki enek sing Klaten viral. Napa niku, Napa niku, Pak? Pak? Klaten ana. Sup chicken Mr. Defisit. Sup chicken Mr. Sup Defisit. chicken Mr. Defisit larang. Napa niku? Sop ayam Pak Min. Mr. Defisit. Larang. Sup Nara defisit ya Pak Plus Sup ya Mr. berarti nih Pak Defisit. Plus. kayak Pak Oni rawuh. Pak Oni karo Mas Santok rawuh. Nggih. Besok ngawi iki iso ora bingung. Nyuwun restu Pak Sekjen, pokoke Oni tok. Oni tok? Ngawi iki Oni tok. Oni Antok. Oh, Singkatane iya, Oni tok. luar biasa. Ora enek liyane. Oni tok. Nggih. Iki bengi iki resmi, sesuk kaos wis tak gawe. Melu Oni tok ngono tok. Oni Antok wis kuwi.
Mangga. Rukun Islam puniku ayo Ndek. Rukun Islam puniku sahadate Kang angka siji. Mbak Cange dalem, Mbak. semua anggota DPRD maupun DPRD tingkat 1, tingkat 2 maupun DPR RI sudah dilantik dan ditetapkan. Nggih. Untuk PDIP Perjuangan terbanyak di parlemen di DPRI. Luar biasa. Tepuk tangan. Wis. Partene sing gak lolos parlemen, sing lolos 7 apa pira nek ra salah. Liyane jek merongos 9 lolos parlemen ya. Nggih. Nonano ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ibadah haji. Nenono Rukun Islam sampurna. Ya, mangga. Monggo. Pepeling, Cok. Yuk.
sopane sing kurang. Ya. Sopan piye? Niku lho mbok kowe matur nuwun iki sing alon-alon nang ndi mriki. Matur nuwun. Ya wis ben karang. Ciri wanci lelewo ginawa mati. Nggih, Ana paribasan sormejo enek ulane. Napa niku? Aja gelo wis carane. Ciwalakaci koko beluk dem-dem. Menika pamundutan gubuk asmara dicaosi ya. Gubuk asmara dicaosi Pak Nelis Palen. Ayo Dok, sapa Ayo, ki Mbak gubuk Ika. asmara? Ya Mbak Ika. Ah, tak tinggal ning guri sik. Kebelet. Oh. Biasa kencing manis. Wah, kula pun mari kok. Oh, gayamu. Wonten godhong sing marai-mari. Apa? Godhong napa jenenge kok? Insulin, Nggih. benaong. Nggih. Godhong insulin, benaong godhog. Niku marai-mari tenan. Aku wis entek sak kerenjang. Aku undur-undur tak pangan lakuku mundur kok. Oke, gubuk asmara. Nggih. Oke, Ndok. Pinangkani. Oke, kono enak-enak. Abah ajeng teng bendi. Pipis. Oh iya. Kenak tur mboten? Oke, ayo gubuk asmara sik tak ewangi ya. Gimana BPKS masih semangat? Seduluran Lawase. Nggih. Seno Nugroho. Yes. Kaya kampanye to malah. Wes tenan. Werna-werna wae, Bah. Ya, Oh, monggo. Ya, piye Mbak, kok Mbak. Penggemar sakmono kae ya. Nggih. Oke. Ya. Neno, neno. Ya, engko gerajakan terakhir Mbak Anting. Ya. Monggo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Semua malam ini yang nonton Taiwan, Hong Kong, Korea, Texas, Amerika. Texas, Amerika, Arab Saudi, seluruh Jerman, dunia, Prancis. Nggih. Prancis, Chili. Chili, selamat salam budaya, salam Indonesia, SDM unggul, Indonesia maju. Lingsem ki patok ya di soraki lho. Watuk ya disorak apa disorak kok. Esuk watuk, sore watuk, ombenono jahe pelegat tenggorokan. Nane nano. Lingsem yen ke mutan lelampahan kangka Wuri. Nano. tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Nggih, ya, mangga. Mbak Meta. Mbak Beta. Saking mana? Oh, saking Mbak- Idol. Mbak Beta dari saking Idol. Idol. Badhe Oh nyumbang silakan, monggo Mbak Beta Idol tepuk tangan. Silakan naik panggung. Gubuk asmara, tarik. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae asik. yen aku lereng ning jaga Gelombang. Saya
badhe nyumbang lagu Perahu Layar. Oh, Perahu Layar, monggo. Monggo menika mikipun, Mbak. Saya bangga sekali bisa ketemu Maestro. Terima Bapak kasih. Kirun. Terima kasih. Selama ini hanya dalam di TV iya. saya nonton. Ngawur. Kaya piye to ya, Nak? Iya, wah, matur yo, Ting, ditutup nganggo Grajagan Banyuwangi iki pamundutan. yo. Mbak Anting Lambangse. Mbak Anting Lambangse iki ya putra dalang. Oh iya. Putrane Mas Sum Gondrong. Ya. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Pakde, kula nembang napa? Grajagan Banyuwangi. Dibawani Piyai Banyuwangi, ya nembange Banyuwangi. Ya. Lah kok wingi nembangku Madura? Ayo kae ming ndung mergo suaramu apik kok kowe kan sinden etnis. Rencanamu kowe rencana pengen dadi sinden etnis ki sinden berbagai tembang daerah kuwi iso tok tembangke kabeh. Nggih. Ya. Apik kuwi. Yo, saiki Grajagan diaturake. Ya, monggo. Mambiat mayo Yo.
Waduh. Iya. Ora apa-apa. Terus gending ciri khas Banyuwangi ya ngene iki no. Iya. Nyerang tenan kok iki. ora apa-apa karang pengendange ya asli kono kok ya. Iya. Bianyu Ya. Kolan kok kidul lor lan kidul lalas angker. wah suarane apik no. Iya. Ngono suaramu di upakara iso kaya Mbak Birta kae mau suarane ya apik. Iya. Sak awakmu. Ayo. Ngopo Pak De awakku? Awake apik kaya Bathara Guru. Terus Kang kaliwat liwat Blamyangan
Ya, enggak Mas, gerajakan, yuk.
suwun Mbak Anting. Ya. Iki mau jane iramane luwih apik luwih kompak kok. Iya. Mergo sing ngedram ki pocokan. Gantenan dadi ming paton dasdes. Ya wis ora apa-apa. Yo ceritane teruske dhisik, Mak. Iya, engko ndak wektune entek ya ngger. Ya yo tak derekke. Tansah marwa maring sukma sinukmaya winaya wing asepe sumimpen lelenging kalbu ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup oh kebablasan nen ora apa-apa. Jam pira ta iki? Jam 2 kurang 10. Ingat apa? Mau diweling karo bapak sing ngasta ning Anjungan kene sesuk isih ana acara terus. Oh iya. Mula jam 3 kon paripurna. Waduh. Jam 3? Heeh. Ora usah padha geger. Semiggune sesuk sowan mrene nang Harapan Baru ning daleme Pak Kondang. Oh iya. Tanggal 8. Sesuk tak bubarke setengah 2. Lho. Kok malah saya meruput. Kudune dibubarke rada dawa. Sesuk ndelok lakone. Ya iya. Matur sembah nuwun, Truk. Ya, katur panuwun karo panjenengane para bapak-bapak sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Heeh. Panjenengane Mbah Kung minangka dadi pangarsa Kabupaten Ngawi utawa panjenengane Bapak Insinyur Haji Budi Sulistyo lan Ibu Wakil Bupati Ngawi Bapak Oni Anwar STMH lan Ibu lan isih akeh sing kepareng diaturake Sekretaris Daerah Bapak Dr. Andes Muhammad Sodik Triwidayanto panjenengane Bapak Dwi Riyanto Jatmiko Kok banget. Panjenengane Bapak Insinyur Tumiyono MBA. Iki terus Anggota DPR RI terpilih Bapak Sunarno SE, Pembina Upadi Pusat Bapak Daryono, Bapak Bambang lan Bapak Tristianto. Komplit ora iso diaturake mbaka siji. Ya. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Ngendikane Abah Kirun mau wis diwedharake. Ya. Ora kok perkara kepiye-kepiye ning wis biasa saiki sing Petro saka Jawa Tengah ning Ayodya ya wis akeh sing saka Ayodya tekan Jawa Timur ya ora apa-apa, Jawa Timur tekan Ayodya ora apa-apa. Ya. Persilangan budaya. Ngene iki malah kena dienggo evaluasi, Tru. Ah iya. Iso dienggo kasanah. Kasanah Bojoku kasanah jenenge. bojomu kasanah jenenge ora. Budayane awake dhewe. Wah, ayo seneng. Luar biasa iki mau memecahkan rekor Apa jenenge? Streaming, Tru. iya pirang-pirang sasi ora terpecahkan nalika nang alun-alun Magelang kae 20.000 penonton Ki mau sepira selikur. heeh Ning saiki wis suda. ayo wis saya bengi iki mesti ana sing HP-ne murup ning matane merem kuwi ya pirang-pirang Ha iya mesti soalé ya dadi anu HP-ne nonton wong turu. heeh Ning ora apa-apa kaya ngono kuwi ya termasuk apresiasi. iya matur sembah nuwun ya rek ayo diaturake menawi Bapak Bupati sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe Ya
Piai-piai Ngawi iki kondang ramah-ramah. Ya. Yo, tetembangan sing kepenak. Ayo, ndak wektune entrek, Truk. Ya. Langsung ngaturke sapa, Truk? Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya, mangga. Jumeneng, Mbak. Nah. Penonton isih pirang-pirang ki, Mbak? Neng omah ya isih padha nyetel streaminge dhewe-dhewe. Ya. Nggih, halo Mas Bagong. Halo. Ketemu meneh. Ketemu meneh. Ngadeg meneh. Ayo iya no ya nang gone dhewe no. Gara-gara jam yaene iki penonton mung kari 3 sing edan. Iya. Sing edan pira? 6. Karo kowe siji. Piye? Karo dalange to sing siji. Dalange iki rasa tok andake wis edan, mergo Oh, iya. omong dhewe tak wangsuli dhewe. Nek ora tak wang edan ngene iki kowe ya ora mbadok. Oh ya bener, padha-padha golek sandang badok. Nah iya. Podang kuning ki sing Oh nyuwun. nggih, senti kodawuh. Nggih bawa napa langsung? Bawa Oke. sampe bawane. Mau bengi pentas ning Banyumas iki ning Purwokerto. Ya ning alun-alun. Terus 12 mrene ya saiki wis mulai laris terus. Iya. Saiki nek piye wis ora liwat awake dhewe wis ora iso nyatut. Ah iya. Wis nomor HP ku tak sebar dhewe. Wis ora apa-apa wis ben ngekeki sandang pangan Elisa. Heeh. Nggih mboten nggih. Kula tetep setia kalih Mas Bagong padake. Alah telek. Ngendi-ngendi tak susul kok. Susul-susul apa? Wis susul ya njaluk ijol kereta. Ya jelas lah. Ya jelas ya kudune tanggung jawab mambengi kowe piye dhewe kok nyusul dene njaluk ijol tiket kereta iki apa? Lah yo kan kudune leliyane wis nganggo bis, tak rewangi doh kono kadoh kene tak susul. Bangane sindenmu mong 6 lho. Tambah aku kan dari 7. Lumayan dong. Nah, ganti tiket kereta we mosok ra ono duit carine dudu wong tipis. Wah. Wis tambahi lorong lembar. Pak Tumiyono maringi kaya ngene iki engko tanggo ijol kereta. Iya, Mantep. Ra payu gitu. Ora payu. Ya dijolke no. Iki gambare gondrong e. Oh. Ora apa-apa kok gondrong. Ayo diwiwiti, Mbak. Mangga. Nadyan wujud remong peksi agawe talining prangta Neno alus manis tur mrak ati wasuminggon kula lono golek isi. golek isi podang kuning ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dadi tombo Mangga. Esuk awan neng ombah ratu yan mangan. Wis rasa. Ya? Ya kudu mangan aja ra doyan mangan. Ayo. Oh, kae ana sing njaluk disuwuk. Disuwuki apa, Pak? Disuwuki apa, Pak? Kae kuwi ciri khas, kuwi ciri khas. Kuwi ana adat budayane nek daerah Jawa Tengah Wonosobo kono, sinden ki pupure kudu dobel gawa. Oh, mergane kenapa? Nganggere bubar wayangan kae ibu-ibu nggawa bocah ki akeh banget do njaluk pupur. Oh. Oh, Ana sing njaluk idune dalange.
Lho apa iki? Lho, kuwi aja iki asli ora goro. Kono kepercayaane bocah cilik bayi. Kuwi kudu dibathuke dileleti idune dalangi ngono. Mula aku nek ning Wonosobo nganti kering keruntang tenggorokanku. Kuwi ben ngopo kaya ngono kuwi ben ngopo dinehi idune? Kepercayaane men apa jenenge bocahku dadi cah pinter. Oh, ngono. Disuwuke. Kowe rung tau. Wow, berarti apik idumu. Ngene. Wah, ora sode. Kowe ora sikatan to? Ora sikatan jempolmu Gelem aku nggo Pak Gadul. Dek iso ngerti kowe ora sikatan barang lho, Gong. Aku ki sabun nggawa, sampo nggawa, ning sikate iki mesti nyilih. Sikat gigi kok nyilih. Sikat gigi kok nyilih. Kayak penabung iki tak sili ora ana sing entuk. Jijik ora. Yo mangga, Mbak. Esuk awan. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
dong. Saya suwe jogetmu saya bener mbiyen. Dek zaman pertama melu aku jan mengko Wong ngene lho. Ngene ngiwondengen ya. Hah? Mung ngiwondengen. Ah iya mengko kaya wong rampungke wong nguyuh kaya ngiwonengen gitu. Bakone omong tak antil gasmu lho. Omongane kok waton truk kok. Heeh, marang ngiwonengen. Heeh. Ya apa iki mau Mbak Elisa? Ya. Ayo atur apa? Iki nek nuruti pamundutan mbok tekanku setengah papat ra rampung dipilih wae. Dipilih iki tak linting tak umbulke. Heeh. Sing metu apa? Ya. Ayo ganti sapa? Mbok aku digolekke sing lemu-lemu kuwi, Kang. Sing temanja kuwi. Ayo Tin, mateng Tin. Ya. Tatin menang, ngadeg menang. Ya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ha iya. Sinta. Ning ayu ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Heeh, kuwi pasuryane piye? Ledhek. Ya sia-sia lho. Antil lho ora. Bocahku nek terus don atine ora gelem melu. Cah atine saka watu kowe. Heeh. Tak bakal dhek don. Anting iki ayune ro ketara. Semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya. Nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Pekok piye S2 e. Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku 3 yo entek. Apa S2 iki sarjana 2. Ku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas. Fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter iki bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4 ki apa? Samsung. Aku ora HP ora. Tatin ki muka galak. Ayu kae. Wanita muka selalu curiga. Lah iya. Oh iya. Dadi bojone obah sithik iki mesti curiga. Heeh. Pamane Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ah iya. Wong wedok nampa anane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Lah nek sing pojok dhewe kae muka Betari Durga. Iya. Seneng ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Ya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rawe. Ya. Nah. Nggih ngono. Karo penonton kok ya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Nah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Jenengan kemutan mboten, Pak? Apa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong weden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek rupa ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku. Mula mau bareng kanca-kanca nek muni mutak pesawat ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Ku jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek meng kereta gantung niku. Nek nek meng sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah aja cara desa. Lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa itu mbas ngono. Bang. Bang apa? Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki Bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang Bang, nek wedok Neng. Ayo Neng. Di sini semuanya Kak ono nek anu ki. Kakak saiki modele kakak. Iya, Kakak. Nyebut sapa-sapa kakak. Ayo kita tuwa mriki Kak, mohon minta tolong gak difotokan. Oh iya.
Nggih, niki napa wau? Kembang rawe. Kembang rawe. Oh iya. Ngapa lho? Iya, sabar to, Pak. Iya. Oh, aluse kaya ngono kok tok unekke sinden galak. Mengurung kuwi. Oh. Ya saiki wae. Joget rene. Bar ampun disawer duit, Pak. Disawur lemah mawon. Ora eman-eman le dandan 2 jam ming disawur lemah. Ya, dan dibawani. Pemane napa nggih? Ha tak karepmu. Nggih, bawane nggih kadung tresna nggih. Ya, ngaku kadung terus ora apa-apa. Rina wengi. Rina wengi dadi ati apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Kuwi lho kae lho. Kae bapake kae wis ngatung-ngatung kok. Ngatung. Oh, lagi muni wis ditungi to. Oh, wis. Walah, matur nuwun nggih, Pak. Panjang umur, banyak rezeki. Amin. Yo, sapa sing pengen dongaku nggih ndang ayo. Dongamu ra mandi. Dies ditungtunge kok ora weruh. Ayu lamur. Lah kalau tak sih tak delok mburi-mburi barang iki lho, saking akeh lho Pak tengen mriko-mriko barang. Niku ayo tekan pojok kono. Ya wis ben. Tanpa dahar, tanpa nindra, kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara ya, mangga. Lamat bos. Itu kembang rawe lamat dengkulmu melocot kuwi. Ya, ndak salah. Gareng galake ra jamak-jamak. Ya, mangga. Ya. Ya, iya. Rada mundak jogetane. Mau latihan ning rest area.
Ngene iki men ora ngantuk. Ah iya. Nggih, Pak. Ki mau ya ana pamundutan saka Podang Kuning mau Elisa wis ngaturake. Oh. Saka sapa? Stan Anjungan Jatim, Kepala Anjungan Jatim katur Bapak Samad Widodo. Oh iya, Mbak Elisa mau Ngaturke Podang Kuning pas karo pamundutan. Ya. Ayo, wektune ndak selak ngoyak. Ayo Mbak. Ya. Iki padha-padha lelemu. Heeh. Mula linggo neng bis wis tak atur. Oh. Nek ayu neng kursi kiwa, tatin kudu neng kursi tengen iki goyangane ra pate bingungke. Ha wingi mangkate iki jeglong sithik iki bisa mak guyu. Barang tak ngerti memburi, ayo aja pindah. Ngono kuwi apa? Ana sapi loro gedhe-gedhe. Sapi. Mosok semene sapi. Iya, sapi. Ngawur ora. Ayo yuk ngaturke apa? Enten pamundutan apa, Pak? Ki werna-werna nek nuruti pamundutan bajing loncat ana. Apa jenenge iki tali janjine ana, apa pirang-pirang. Arep ngaturke apa? Bajidur kahot. Oh iya. Nggih. Bajidor kaot, bawani bajing loncat. Ya. Bajidor kahor, walik. Bajidor kahot. Ayo mangga. Gunung Ki kesepakatane kanca-kanca nek le ngedram kleru bali 200 lho. Ayo. Santosa rebape kaget kabeh ta. Kowe iki ngopo gedabikan no? Aku men isruh. Isruh dengkul melocot ora. Kaget aku. Yo, kaya ngapa? Bajidor kahot. Ini nalani. Jang. Dimatkeran sing ngedram. Iya. Aming keneke kok dandan Jawa.
Ah ya iso deloken rak ngundurke bis terus. Iya, ya wis ben karang ku ajar kok. Ya, monggo. Apik tenan. Kanca-kanca ya isih prigel-prigel tenan asli. Ora ujar ora kaul. Sesuk mulai ora meng nang restoran bieh-bieh. Oh iya. Mie ayam. Wah. Angkringan sangat. Cilaka. Rumah makan kok malah medun nang angkringan ora. Sing rajin nyelengi terus. Ah iso ora usah nyelengi nang wis jenengane kaya ngono. Anting, ayo anting. Ya, iki terakhir tenan iki. ya. Tengah telu nganu. Ayo jumeneng kok ndurung wis ngadung. Ya. Nah, kae berarti wis do nonton sanu pedene iki YouTube-mu kae. Heeh. Nek nyeluk aku Pakde. Nggih, napa Pakde? Kula nandung-nandung. Kula nandung-nandung. Ah, di bawani ning bawane aja Banyuwangi sing kowe sing asing anggone para pamirsa. Sing kae lho saka nada rendah. Merkesati. Hah? Merkesati. Merkesati. Nggih. Merkesati jenenge. Ya. Ya kaya ngapa? Suarane apik cah. Mangga, ya. Nggih. Lah kowe kok manut kon cincin kok ya cincin tenan. Lah ya jan sumuk rada angkat mandek. Adinya iki nganggo iki kake ngarepmu. Rada dingake sithik ora isis gampang.
Yo. Omonge cincing tenan ya. Ndar anak sing ngipasi yo. Hah? Ngipasi. Ngipasi kowe nggo ngapa? Ya. Omongan terus suarane kok kaya tuklek-tuklek ya. Urip bareng. Yo angel. Terus mesake sing ngendang jaipong terus-terusan ket limbukan. Nggo nyaur Dek Bratayuda. Iya. Makan gaji buta ya. Iya. Omongane karyo benengke wae arep ngopo. Terus urip yareng. Alah nek guyu lho. rasa tok loke nang wae ya tok. Mati biareng. Salah ngono ya salah rewel ya mangga yuk Mbak Anting ulah nandung-andung. Nah, iya Mas. Ya
wis. Ya wis gak bali arep apa kowe? Begagah nang kono malah. Pamer ora. Matur suwun Mbak Anting. Nggih. Matur suwun Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Prastiwi. Iya. Sing wis kepareng paring gungan, Mbak Ika nganti ndak kelalen kok. Iya. Yo sowan yo, Gong. Kowe ngundak karo aku ditakoni karo Ndorono Klasdewa. Langsung nang Amarta wae to. Iya, ayo. Janeng Mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Tetan padang Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kawonana Nyai sampun dados kewajibanipun Nyang Raka ing Dwarawati anggen kula tansah tepi dhateng kewajiban minangka dados swing para kadang Pandhawa
Inggih Koko Prabu malah sak mangke Panakawan sampun kepareng sowan. Sampun paripurna anggenipun sami gegojekan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kakang Semar ndak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ingsun tampa. Panakawan Baya Darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu Panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ingkang bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun. Piye, Gong? Wis gawe sasakokan pertengsing. Langsung matur wae apa perlune. Nyuwun pangapunten menawi wonten tempat atur kula diagung pangaksami sinuwun. Iya Panakawan. Estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kaliyan sinuwun Prabu Darmakusuma. Namung kula wonten perlu kaliyan sinuwun utawi ndara kula Sedewa. Lire kepiye dene sira matur kaya mengkono? Gacarios kula dipun utus ndara kula Sedewa sowan dhateng negari Mandaraka. Namung badhe nyanjiaken ndara kula Sedewa nalika semanten cariyos kaliyan Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepata duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih. Bayi dipun gendhong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lula sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim ngaten menika. Nalika semanten Ndara kula Sedewa mireng menawi para putra mantu tinimbalan wonten negari Mandaraka tumunten utusan kaliyan kula supados nanjihaken babagan warisan negari Mandaraka badhe dipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng keng rayi kekalih Ndara kula Sedewa sinuwun. Om Pramara remang swamya ngambrang Om kadi karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha Wastrat mojo leng-leng lalu mangulati wah Sedewa nekula iki lho wonten dawuh Kamas iki lho wonten dawuh Kamas harapatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati maju nekula apa Sedewa maju rada caket dene panglenging yo mangung kong ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak Petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Ndarawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpet Sedewa epeh temen kedhoamu wah ora nyono babar pisan kowe cilik tak leliting, kowe kuncung tak mbong nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teko kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi wis keladuk yuswa, wis sepuh. Upama dheweke ngucap nalika kowe isih bayi, mbok menawa kasurung nggonmu nggone Ndara duwe rasa welas asih wekasan nggone ngupata ngene sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep kena ngapa dadak nanjike kena ngapa dadak nakokake
Wah, padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa, wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Aja nganti kowe kasamsaya, aja nganti kowe kekurangan. Ning tenemune uripmu isih kekurangan. Kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandalaka. Aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu. Ora minggat tak gecek ndasmu nang kene. Ndara Werkudara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Keng Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tututane. Jan. Dara, apa? Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa, mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nyelekutis. Nembung mrono-mrono njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi. Ora usah dadak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dielekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dielekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limpat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Lho kuwi senengane kaya ngono Arjuna. Punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Denyo ilangang memanise wadananira layu kumeko cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu ki ora srogal. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulina sembrono. Gong, kok aku ya kok.
Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan mung ojo-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Piye nek dahanan kaya ngene iki? Ya ora sakno, rasana. Mau diutus ndaramu Sedewa ndara Nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lekmu matur nang negara. Ngamarta, kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta ki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke ta, Tru? Ora sembrono namo. Kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, terusna. Wah, nggih ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep arani werna. Mesake Ndara Sedewa. Ya mir. Heeh. Ngomong bapake nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah. Meng mergo Ndara ki wah kowe ki kebangetan. Terusna, Gong, terusna ora apa-apa. Wong ki ngunduh woing pakarti sapa nandur bakale ngunduh Tak tebaske. Oh, demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Sengara ngunduh. Den sabar. Ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun mahapunten nggih, Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan saka kowe, nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa entuk aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak wenehke. Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama Sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim. Napa mboten angel digayuh niku, Ndara? Oh. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad. Mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso kelakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang Aurbane Gewang Mahanasa, Ndara. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lirgin saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu, menika teka wonten piyai sepuh ingkang nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana. Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat, nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendring Mandaraka. Mongko Nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun
Kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi, dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semarityana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Semaring gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar Awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika, sing kae, sing tuwa kae. Wah. Kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten. Kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Sarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai. Patobat kula remen. Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, ampun moh, gelem lho. Gelem Ndara. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut, manggelem. Semar iki nggawe utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki meng Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh. Ra sudi aku. Kejaba nek aku ngepek iki. Tak cocok gundulmu mudar ora. Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikaning teng Ngayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo. Jane Petruk kuwi badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang Purun. Kowe iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Lah iya kok. Kotor banget. Kowe guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane, diomongi luput aku blen wetengku. Mula. Sapa Tur? Truk. Sapa Tur? Kowe yang ngerti? Ngerti. Ning ora entuk diwedarke sapa-sapa karo bapak. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Kok mirip kuping to, Gong? Nduk nanggepmu ra iku kuping kabeh ngono ya. Ya ora. Tenane, wedo omongi kok. Berarti kayak iki
Kowe omong apa? Aku ya meng ngono kuwi ya omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu. Kowe dikandani kok idi ora. Asli andana ya. Saking godha sang kala yen amutusa sang Sri anakku nggih anakku Sediwa Badararja sak praptamu kula pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhining atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu Tampanono kula pun dinggo jimat paripe gayana ning ngasantosan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat. Inggih. Wingking saking Kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wae. Lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang mrene negaring Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen Paduka Kanjeng Prabu Lumantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula aja ngawu gawar ngawur dudu kuwi sing tak karepake ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam Pamancat Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka yen ora iso ora bakal nampa kamu teng negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa mangke riyen to nggih sabar nggih sabar sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo hari sabadi mestani do padha ngarani adhiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Dewa Deston temen ing atasipun Alendra ing Mandaraka Sinuwun Prabu Salya teka mboten saged ningali kanthi paningal batit. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Oh. Adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mestine Sedewa ora iso nindakake lelakon iki.
Lah kok kowe weruh. Kowe krungu sambate anakmu. Madrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma. Koko Prabu Salyapati. Madrim. Oh, Dewa. Pedhot ati Gusti. Saumurmu ora weruh karo mbokmu. Mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura. Kula trinekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih.